على هذه النية الصالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Junaid, Syekh Junaid rahimahullah. Moga kita ngaos malih kitab Risalatul Muawanah sakmenika halaman 13 Jiro 46 6 larik saking ngandhap. Wa qala lan ngendika sapa Junaid Waqala lan ngendika sapa Junaid Syekh Junaid. Kullu tariqi uta saben-saben tariqah iku masdudatun den puntoni. Ila man marang wong. Iftawa kang ngerbangsane apa ma sapa man asar rasul ing ngabete rasul. Wa qala lan ngendika sapa Sahal bin Abdillah, lamungina ora ana dat kang nulungi ilallahu kejaba Gusti Allah. Wala dalilu lan ora ana kang nuduhaken. Wala dalilu lan ora ana kang nuduhaken illa rasul wala dalila lan ora ana kang nuduhaken illa Rasulullah kejaba Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala amalun lan ora ana amal illa sabru an sabar kali ngatasi amal. Wa'lam lan ngertosiro annahu temestune kelakuan iku la yastaqillu orang dewek bi'abdi jami'i umurihi alladhi ya umur takong kang tumibo opo alladhi fi dohirihi ing dalem dohiri amal wa batinihi lan batine amal walal kitab bingatasa kitab was sunnah lan sunnah sapa kulo ahadin saben-saben suci. Fa inna dzalika mongko temen setuhune mengkono la taqamu iku mahsusun tertentu bil ulama iklan para ulama ar-rasikhina kang padha tumancep. Fa inna jasta mongko laman apa sira lan syai'in saking suwi-wiji. Fa alaika mongko netepono sira birrujumi kelawan balik ilaman marang wong. Amaro kakang dawuh ing sira sapa Allah Gusti Allah birujuk iklan balik ilaihi maraman. Fi qouli ta'ala ing dalem dawuh Allah taala fasalu mongko padha takon sira kabeh ahla dzikri ing ahli dzikir. In kuntum lamun ana sira kabeh iku la ta'lamuna ora do ngerti sira kabeh. Wa dzikru ta'alu dzikri wal ulama billahi Gusti Allah. Wa bidini lan kelawan agamane Allah. Al-amiluna utawa kang padha amal bi ilmihim lan ilmune ulama. Ibtigha awajillah krana murih date Allah. Terus
amal ibadah apapun kula panjenengan sami harus merujuk kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Bagaimana kita bisa merujuk Al-Quran dan As-Sunnah? Itu dengan lewat ilmunya para ulama. Ulama yang menguasai di dalam ahlinya. Az-zahiduna kang bodo suhud fit dunya ing dalam dunya. Alladzina nyatane wong akeh la tulhihim kang ora nungkulaken ing alladzina apa tijaratun dagang walaupun lan ora adol. Ngan dikrillah saking dikir ing Gusti Allah. Ad-da'una kang padha ngajak ilallahi marang Gusti Allah. Ngala basiratin ngatasé peningale ati. Al-mukasyafuna kang padha den buka atine. Bi asrorillah kelan piro-piro rahasiane Allah. Waqad ngazza ala basriqil arti wujudun wahidun min haula'i saking samudayane mengkono-mengkono ulama. Hatta laqad za'ama sehingga yakti teman-teman nyongko sapa jamaatun jamaah minal akabiri saking piro-piro penggede. Annahum temen setuhune haula iku mafkuduna ora ono. Wal haqqu kang bener iku annahum temen sene haula iku maujuduna padha esi wujud esi ono. Walakin qad satarahum lan tetapine teman-teman nutupi ing haula sab Allah Gusti Allah birida'il izzati kelawan sifat mulya kang den serupaaken selenya li ghaflatil khassati krana wa iradil amati lan berpalinge wong-wong umum. Peman mongko sapane wong tolabong kang murid sapa man ing haula bisidkin kelan temen wajib lan meni. Bidzalika dalam mengkono-mengkono iku law yawas ora angel apa murid insyaallah taala. Fasidku mongko utai temen iku sayfudir pamaning pedang. La yudawu kang ora den selahaken apa sayf ngalasyekin ngatasé sebiji-biji. Illa qata'ahu angin megot apa sayf ing sayf. Wal ardu utai bumi iku la takhlu ora sepi apa ardu. Mingko imin saking wong kang jumenenge lillahi krana Allah bi hujjatin lan hujjah. Waqat qala lan teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tazalu ora kingsir sapa ta'ifatun golongan. Min ummati saking umat ingsun iku dohirina padha nglahiraken ngal hak ing atase kebenaran. La yaturum ora madarati ing ta'ifah min nari hatta ya'tiya singgo teko apa amrullah dawe Gusti Allah. Ulai kau te samudayane mengkono-mengkono ta'ifah iku nujumul ardi lil pamaning piro-piro lintanging bumi. Wa humalul amanati lan pembawa amanah, pengemban amanah. Wa zawabul mustafa wa warasatul anbiya lan pewaris para nabi radhiyallahu anhum. Faslun utawi iki iku fasal swiji. Wa alaika lan tetepana sira bitahsini mu'taqadika kelan bagusi itikad sira. Wa islahi lan bagusi mu'taqadika wa taqwimihi lan jejegaken mu'taqad. Ngalamin hajil firqati ngatasé dalane golongan an-najiyati kang selamat. Wa hiya utai firqah najiyah ikal ma'rufatu kinaruwan min baini sairil furuqi
saking antarane sekerine piro-piro golongan al-Islam yati kang bangsa Islam. Bi ahli sunnati wal jamaati kelawan golongan ahlus sunnah wal jamaah. Wa hum utai ahlus sunnah wal jamaah ikwal mutamassikuna wong kang padha cekelan bimaklan perkara kana kang ana iku alaihi ngatasé ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabu lan piro-piro sahabat Kanjeng Nabi. Wa andau desiro iku idza nadarta ari kalane ningali sira. Bifahmin kelawan pemahaman mustaqimin kang jejeg. Ngalakul bin selimin ngatas ati kang selamat. Fi nususil kitab ing dalam piro-piro nasus kitab. Was sunnah lan sunnah al mutadamminati kang mengkoni li ulumil iman marang piro-piro ilmu tentang keimanan. Wa ta'ifatu sayri salafilan golongan lakune ulama salaf as-sholih kang saleh. Minas sahabati sing sahabat wa tabi'in. Ngalimta ngerti sira wa tahaqqaqta lan nyoto sira annal haqq temen setuhune kebenaran iku ma'al firqati bareng sartane golongan al mausum mati kang den tengeri bil asnariyah kelawan asnariyah nisbatun iku den bangsaaken ila Syekhi Abil Hasan al Asy'ari marang Syekh Abdul Hasan al Asy'ari. Jadi para ulama-ulama ini mayoritas ulama sepakat tentang pemahaman akidah ahlus sunnah wal jamaah ini merujuk kepada pemikirannya Imam Abul Hasan al Asy'ari. Qawaidu piro-piro kaidah akidah qawaidu Rotaba ngurutakan sapa Syekh Abdul Hasan al Asy'ari. Qawaida aqidati ahlil haqq ing piro-piro kaidahe qaidah ahli haq. Wa qurari adillatiha lan piro-piro dalile aqidah. Wa hiya utawi aqidah iqal aqidatu aqidah allati ya aqidah istamaat kang kumpul alaiha ing atase allati sapa as-sahabatu sahabat wa min ba'dihim lan saking sawise sahabat min khiyarit tabi'in saking pilihane para tabi'in wa hiya utawi aqidah iku aqidatu ahlil haqq aqidah ahli kebenaran min ahli kulli zamanin saking ahli saben-saben zaman wa makan lan panggonan. Wa ya di aqidah iku aqidatu jumlah di ahli tasawuf aqidah jumlah ahli tasawuf kama kaya keterangan haka kang nyritakaken dalika mengkono-mengkono aqidah sapa Abdul Qasim Al-Qushairi fi awali risalatin dalam kaitane risalah Abdul Qasim Al-Qushairi wahia utawi risalah iku bihamdillah lan muji Allah ngaqidatuna uta aqidah kita wa ngaqidatu ikhwanina lan aqidah piro-piro dulur kita minas sadati nyatane piro-piro gusti al-ma'rufin kang kinabuhan al-ma'ruf kang kinabuhan bi ali Abi Alawi kelawan keluargane Abi Alawi wa aqidatu aslafina lan aqidah piro-piro ulama salaf kita min ladun Rasulillah saking ngersane Rasul sallallahu alaihi wasallam ila yaumina marang tumeka marang iki dina wa kana lan ono sebal Imam al-Muhajir
iku jadda wa kana al sabal imamul muhajir jaddu sadatil madkurin Sayyidi Syekh Ahmad bin Isa bin Muhammad bin Ali bin Imam Al-Ja'far As-Shadiq radhiyallahu anhu lamma ra'a semangsana ningali sapa Syekh al-bidangah ing duhurul bidangah duhurul bidangah ing pertelane pira-pira bid'ah wa kasratul ihwa lan akeh melempeng wahtilafal arok lan perbedaan pira-pira pendapat bil miraqi ana ing iraq hajar mongko hijrah sapa saya min hasakin iraq walam yasalan ora dingsir wayang banjiran prayoga li kulli mukminin kadue saben-saben mukmin apa ayyuk sinayen tau gawe bagus sapa mukmin mutaqadahu ing iktikade mukmin bihibdi ngaqidatin kelawan ngrekso akidah min ngaqaidil a'immati sing pira-pira akidah imam al mujmami kang den sepakati apa ala jalalatihim ing atase agunge a'immah. Jadi akidah yang benar, akidah yang hak adalah akidah pemahaman-pemahaman yang disepakati oleh mayoritas ulama. Ulama-ulama dari zaman sahabat, pilihan tabi'in sampai sekarang, akidah yang mengikuti daripada ilmu-ilmunya ulama. Waruhu simlan tuman cepe a'immah fil ilmi inggal ilmu wala ujibu jami'atin wadihatin ba'idatin anis syirki salimatin kang selamat minal asya sing pira-pira perkara almu kama tukang den duga-duga mislu imam aqidatil imam al-Ghazali sepadane akidah Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Nah ini termasuk para ulama-ulama yang menyegara ilmunya, diantaranya Imam Ghazali. Ada sebagian orang menanyakan, bahkan ada sebagian orang menyangka karya besar daripada Imam Ghazali itu adalah kitab Ihya Ulumuddin. Ada orang sebagian mengatakan bahwa hadis-hadis yang dicantumkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu dianggap hadis dhaif, bahkan sampai mengatakan palsu. Nah ini perlu diketahui. Imam Ghazali itu orang yang punya kekuatan spiritual hati yang luar biasa. Ketika beliau menulis kitab Ihya Ulumuddin, hadis-hadis yang beliau tulis semua itu langsung bertemu dengan Rasulullah. Jadi sebelum ditulis di buku catatan resmi, beliau oret-oretan. Malam harinya beliau munajat, Rasulullah hadir, tanya, ya Rasul, apakah benar menika dawuh-dawuh panjenengan? Kata Rasulullah, oh iya, benar. Paginya ditulis atau setelah itu. Dan ketika Imam Ghazali membaca suatu hadis, ini agak muskil tentang rawinya. Beliau malamnya munajat, Rasulullah bertemu, Rasulullah hadir, ditanyakan langsung, ya Rasulullah, apakah betul ini dawuh-dawuh panjenengan? Iya. Lah menika panjenengan ketika hadis menika dawuh menika panjenengan iku dawuh langsung kali sinten? Misale, oh dawuh karo Ibnu Umar.
Berarti Ibnu Umar ini adalah rawi yang pertama. Maka kebanyakan hadis-hadis yang ditulis di dalam kitab Ihya Ulumuddin tanpa mencantumkan rawi-rawinya, langsung qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Imam Ghazali itu mempunyai ilmu kasyafah yang hatinya bisa dibuka, bisa bertemu langsung dengan Rasulullah. Awradaha alladhi aqidah awrada kang numekaaken sapa Imam Ghazali ing allati fil fasal awal ing dalam fasal kang awal min kitabi qawaidil ngaqaid saking kitab qawaidul ngaqaid minal ihya saking kitab Ihya Ulumuddin. Fa'alaika mongkon tepon sira biha kelawan qawaidil ngaqaid. Fa in tasawwaqta mongko lamun bronto sira ila masjidin marang tambah fandur mongko ningali sira fir risalatil qudsiyah ing dalam kitab Risalatul Qudsiyah allati ya Risalatul Qudsiyah fil fasli sadis ing dalam fasal kaping 3 minal kitab sing kitab al-madhkuri kang wis tinutur fi ilmil kalami ing dalam ilmu kalam. Wala tuksilan ojo ngekaken sira minal khawbi saking manjing fihing dalam ilmu kalam limujarrodi tolabil tahaqquqi krana murine murih saknyatane fil ma'rifating dalam ma'rifat fil ma'rifating dalam ma'rifat fa'alaika mongko tetepon sira bisuluki tariqatin klan ngambah dalan wahiyau ti tariqa ikil tisam taqwa natabi taqwa dohiron ing dalam dohire wa batinan lan batine wa tudabbiru lanangan siral ayatin biro-biro ayat wal akhbari lan al akhbar lan biro-biro khobar wan nadlan ningali fi malakutis samawati dalam biro-biro kerajaan langit wal ardi lan bumi ngala kosil iktibari ing atase nejo ngala kosil iktibari ing atase nejo ngalap ibarat Bismillahirrahmanirrahim. Wa tahdibi akhlaqin nafsi lan bersiakan pira-pira akhlake nafsi. Wa taltibi kita safiya bi husni riyadati fan bagus riyadah. Wa taskili mir'atil qalbi lan beningaken kacaning ati bimula sama dikri kelawan langgenge dikir wal fikrilan mikir wal irotilan mengok amma saking perkara yusilu kang nungkulaken apa mak kali tajarrudi saking murnine liadal amri marang iki perkara pada mongko utawi iki kusabilu tafsili dalane ngasilakan insalakaka insalaka lamun ngambah sira ing hada insyaallah taala alal matlubi ngatasi kang den purih wa dhafarta lan markala sira bil amri kan perkara al marhubi kang den demeni
wasufiyatilan wong-wong ahli tasawuf innama jahadu wasufiyatu dai wong-wong tasawuf iku innama jahada mestine mujahadah sapa sufi nufusahum ing pira-pira awak dheweke sufi nufusahum ing pira-pira awak dheweke sufi bil wa balahu lan nemen-nemen sapa sufiyah fi riyadati ang dalem riyadai nafsihi nufusihim wa qatamu halan makotaken sapa sufiyah ing nufus ngan ngadat ya saking kebiasaan nufus wa ma'lufatiha li'ilmihim krono ilmuna sufiyah bidawakufi husuli kamalil ma'rifati kelangkan ke hasil sempurna ma'rifat wala dalika ngatasi mengkono riyadah wa ala kamalil ma'rifati lan ngatasi sempurna ma'rifat ya tawaqqafu kandek apa tahakuku nyoto bi maqamil ubudiyyati lan makom bangsa ngimaulo bekti alladhi yang maqam wa kang utai alladhi bukhyatul arifin wa amniyatul muhaqqiqin radhiyallahu anhum ajma'in. Faslun seniki pas halaman 15 pasal paling dhuwur. Monggo sing sami nyimak pengawasan kitab Risalatul Muawanah seniki pas halaman 15 kitab Risalatul Muawanah halaman 15 faslun yang paling atas. Baik, sebelum kita lanjut, kita ikuti sekian yang satu ini dulu. Seperti biasa, sekarang sudah ada koperasi NU Banyumas menyediakan berbagai macam produk, diantaranya baju batik seperti yang saya pakai, ada kaos logo-logo NU dan sebagainya. Terus bagi penggemar kopi, khususnya saudara-saudara semua penggemar kopi, koperasi NU Banyumas sudah menyediakan berbagai macam kopi, diantaranya kopi cap tumbuk NU, kopi Arabica, ada kopi Robusta, ada lagi kopi Lana. Nah ini semua adalah produk yang disediakan oleh koperasi NU Banyumas. Wong NU sing doyan ngopi aja ngaku NU nek durung ngopi iki. Ayo kita warga Nahdiyin, warga NU rame-rame sing ahli ngopi pada pesen kopi cap tumbuk NU, ada kopi Robusta, ada kopi Lana, ada kopi Arabica. Semuanya ada di koperasi NU. Cicipi di situ. Masya Allah. Baik, kita lanjutkan ngajinya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslul utawi iku fasal sewijing ibaratnya fasal. Wa alaika lan tepono sira bi ada il faraidi kelawan nekani pira-pira perdu. Wastina bil maharimi lan ngedoi piro-piro perkara kang haram. Wal iksari lan ngekehaken
Wal iksari lan ngakeaken minan nawafil saking pira-pira sunah. Fa innaka mau temen setune sira iku infa'al talamun agawe sira. Dari kain mengkono-mengkono nglakoni lan ngedos. Mukhlisan hal ikhlas liwajillah karena dada Allah. Hasol ta mongko hasil sira. Ngala hoyatil kurbi ingatase kato geper minallahi saking Gusti Allah. Wa khalaqta alaika khassatal mahabbah ing khususnya mahabbah. Allati ya khassatal mahabbah tasiru kang dadi sira nindahan nalika khassatal mahabbah jamingu harokati kaskabehane pira-pira harokat sira. Wasakana tukalan piro-piro menang siro iku dilahi karena Allah wabilan karena Allah. Wahia utawi khilmah iku khil'atul wilayati mahkota sifat walian. Bal khil'atul khilafah. Waqad asar teman-teman isyarah ilaiha marang khilmah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikoli klan pengendikane Rasulullah fima ing dalam perkara yarmihi kang ngriwayataken kang nyritakaken sapa Kanjeng Nabi ing ma'an Rabbi saking pangerane Kanjeng Nabi. Innallaha teman sedune Gusti Allah iku kala nika sapa Allah. Ma taqarraba orang merek ilayya marang ingsun. Ilayya marang ingsun. Sapa abdi kula ingsun bisyai'in lan suwiji-wiji ahabba kang luwih kinasian ilayya marang ingsun. Mimma tinimbang perkara iftaratu kang merduaken ingsun alaihi ngatasé ma. Wala yasalu lan ora gingsir sapa abdi kula ingsun iku ya taqarrubu ibadah merek sapa abdi ilaya marang ingsun bin nawafil kelan pira-pira kesunahan hatta uhibbahu sehingga demen ingsun ing kawula fa idza ahbabtuhu mongkari kalane demen ingsun ing kawula kuntu maka sapa ingsun iku sam'ahu pangrungune kawula alladhi yasma'ahu yasma'u kang ngrungu sapa kawula biklan ma wa basara lan peningale kawula alladhi yabsar yubsiru kang ningali sapa kawula bihi klan ma wa yadahu lan tangane kawula alladhi yati sukang nabok sapa kawula biya klan alati warijlah bulan samparane kawula alladhi yurijlahu yamsi kang lumaku sapa kawula biya klan rij wala insalani lan yakti lamun nyuwun sapa kawula ing ingsun la aqtait tuhu yakti paring sapa ingsun wa inis ta'adani lan lamun nyuwun pangreksa sapa kawula ing ingsun la ungi dan tahu monggo yakti ngreksa temen sapa ingsun ing kawula wa ma taruddatu lan ora miter-miter ingsun fi syai'in dalam sewiji-wiji ana kang te ingsun iku fa'iluhu dat kang lakoni ma wa ana akrahu masa'atahu wala budala tetep lau kada kawula minhu fandur mongko ningali sira rahimakallah ila marang perkara intawa kang limpet ngalehi ngatasé ma apa hadal hadis iki hadis apa hadal hadis iki hadis qudsi ngopi dulu ingat Koperasi NU Banyumas menyediakan kopi tumbuk cap NU. Ada kopi Arabica,
ada kopi robusta, ada kopi lanang, ini untuk meningkatkan imun. Pokoknya minum kopi ini bisa menambah stamina. On, semangat. Oke, ngaji kita lanjutkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Minal asrori nyatane piro-piro rahasia, wal ma'arifi lan piro-piro ma'rifat, wa ta'ammalan angen-angen sira ma ing perkara aw makang isara sapa ingsun ilaihi marang mak minad daqaiki nyatane piro-piro perkara kang detail, wal lataif lan piro-piro perkara kang lembut, wa ma wasalan ora tumeka sapa hadal abdu iki kawula al muwaffaq kang diparingi pitulung ila hadil martabatil ngadzimati marang iki derajat kang agung. Allati hadil martabah sorokan dadi sapa kawula fiya ing dalem hadil martabah ma yuhibbuhu mahbuban bil mahbuban billah wa ma yakrahu makruhan indallah illa bi adai ma ing kelanekane perkara iftaradahu kang merduaken sapa Allah ing mangalehi ngatasé kawula, wal iksalan ngekehaken minan nawafil sing pira-pira kesunatan, ibtiha asulfa krono amrih perak ladayana ingersane Allah fasabaku ingkanat lawan ana iku lakade sira himmatun sejo fil wusuling dalam tumeka ila maratibil kamali marang pira-pira derajat kasempurnaan, warubatun landaman fi buluhi darajatir rijalin dalam tumekane pira-pira derajat rijal. Faqad wadamu teman-teman pertelo laka kade sira opat tori kudalan, wa badalan jelas laka kade sira opo sungangut tahtiki, wa'lam lan ngertiyo sira, wa'lam lan ngertiyo sira annallah teman setuhune Gusti Allah iku koncala teman-teman dadiaken sapa Allah bifadli klan fadli Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah. Fin nawafili ing dalam biro-biro kesunatan jibronan kronan beli lima marang perkara ya kau kang tumiba apa ma minal kholali nyatane piro-piro rusak fil faraidi ngalam piro-piro fardu wala yujbaru lan ora den tabeli apa kholalul faridati piro-piro rusake fardu illa binaflin ing kelawan sunat min naung ya saking wernane faridah kas sholati kaya sholat bis sholati klan sholat wasyami lan puasa bisyami klan puasa wal fardu te fardiku wa di fardi kal aslu pokok wan naflu te sunah iku tabingun manut lahu marang fardu walladhi utai wong yu'addi kana kani sopal ladhi al fara'ita ing biro-biro fardu wa yastani bulan ngedai sopal ladhi al maharima ing biro-biro haram
wala yatanaffalu lan ora gawe kesunatan sapa ladi ahsaning luwih bagus apane halan tingkae biman kelan wong yataat kang nandangi sapa man annawa filain biro-biro kesunatan wa taqawulan tumiba fi malibadil faraid ing dalam sebagian biro-biro fardu fa iya kamangka wadya sira anturi kaya tomeng sira an sain saking sewiji-wiji minal faraidi nyatane biro-biro fardu istighalan ing ketungkul bisa ingklan sewiji-wiji minan nawafi sing biro-biro kesunatan fatasimu mongko dosa sira bitarkil fadilati iklan tinggal keutamaan wala yataqabbalu lan ora nrimo sapa Allah Gusti Allah mingka saking sira anna filating sunah. Jadi dalam prinsip ibadah menurut usul fikih takdimul aham alal muhim, dahulukan yang lebih penting daripada yang penting, dahulukan yang fardu daripada yang sunnah. Terkadang orang itu apa? Meninggalkan sesuatu yang lebih penting sementara mengejar sesuatu yang dianggap penting. Sama pada saat kondisi seperti ini, jamaah sholat taraweh itu hukumnya sunnah. Tetapi dengan kumpul-kumpul itu, ini ada peluang menjadikan penyebaran virus corona. Maka sholatnya dilakukan di rumah masing-masing. Ibadah karo Gusti Allah penting, jaga nyawaning menungsa lebih penting. Dalam kaidah lain, termasuk dalam maqasidus syariah, jadi tujuan syariat, tujuan ditegaknya syariat diantaranya adalah hifdun nafsi, menjaga jiwa. Menjaga jiwa seseorang ini harus diutamakan. Termasuk sholat Jumat. Sholat Jumat walaupun itu hal yang wajib, penting, tetapi menjaga jiwa itu lebih penting. Maka itu boleh dilakukan di rumah dalam kondisi seperti ini. Maka pada saat kondisi yang seperti ini, ibadah yang utama adalah di rumah masing-masing. Wa yaqaulan tumiba fi dzalika dalam mengkono-mengkono ketungkul sapa man wong yastahilu kang ketungkul sapa man bitasilil ilmi kelawan ngasilaken ilmu alladhi ilmu huwa kang utai alladhi fi haqqin dalam hak ilmu iku fadilatun kautamaan wa yatrukulan tinggal sapa man al istikhala ing ketungkul bitasilima kelawan ngasilaken perkara wa kang utama iku alaihi wajib ngatasi man minal ilmi nyatane ilmu iku faridatun fardu fi dhahirin dalam dhahirin ilmu au batini utawa batinin ilmu wa man sabane wong yakmudu lungguh sapa man nganil maksabi saking gon pahalan mal kudrati barang sartane mampu ngaling atase maksad istigholan krono ketungkul binawafil ngibadati klan piro-piro kesunatan yang ibadah wayat rukulan tinggal sapa man ngiyalau ing keluargane man ma'adahuma mimma fimanahuma termasuk orang yang punya kewajiban untuk memberi nafkah keluarga dan itu harus ikhtiar, harus upaya. Ini hukumnya wajib. Ketika ada
seorang kepala rumah tangga misalnya, orang gelem pahal, orang gelem kerja, orang gelem ikhtiar, sehingga keluarga pada korat karet karena ketunggul wiridan mawon. Dan ini orang ini berdosa karena meninggalkan kewajiban mengejar yang sunnah. Jadi terkadang sesuatu wajib itu bagi seseorang beda-beda. Contoh, ada seorang kepala desa, lurah misalnya. Jam 9 esuk masyarakat pada gemeridik membalik desa jaluk pelayanan. Anas yang penting banget dan harus selesai hari itu. Lurah iki urung rawuh nang balik desa ditakoni. Ki lagi ngapa iki lurah? Jarene lagi wiridan, salat duha rampung-rampung. Nah, ini enggak benar namanya. Melayani masyarakat itu hukumnya wajib bagi pribadi seorang kepala desa. Karena beliau yang punya stempel. Beliau yang punya tanda tangan stempel. Salat duha wiridan itu sunnah. Meninggalkan sesuatu yang wajib, mendahulukan yang sunnah, ini bisa-bisa tidak diterima oleh Allah. Jadi ketika seorang kepala desa misalnya nyetempel tanda tangan melayani masyarakat, itu ibadahnya lebih utama daripada wiridan di rumah. Nah ini prinsipnya takdimul aham ngalal muhim, dahulukan yang lebih penting daripada yang penting. Sholat duha, wiridan itu penting, tetapi seorang kepala desa melayani masyarakat itu lebih penting dan itu wajib. Wa'lam lan ngerti sira annaka temen setuhuna sira iku la tasilu ora tumeka sira ilal qiyami marang jumenengi binti salima kelawan manut perkara faradallah farada kang merduaken sapa Allah Gusti Allah ngalaika ngatasi sira. Min taatinya tane taat ing Allah wastina bimalan ngegai perkara harrama kang ngarumaken sapa Allah Gusti Allah ngalaika ngatase sira min maksiatinya tane maksiat ing Allah wa ilal amali lan marang amal bima kelan perkara suring kang den lakokaken apa mak laka marang sira minan nawafil nyatane piro-piro kesunatan minan nawafil nyatane piro-piro kesunatan allati nawafil tuqarribu kang mereka kena palating sira ilahi marang Allah sulfa kelawan perak illa bil ilmi angin kelawan ilmu. Terus kembali juga bahwa ujug-ujuge pol-polane wong beramal ya nganggo ilmu. Jadi di luar fardu ada ibadah-ibadah sunnah, ibadah naflun, nawafil, anak wiridan, anak kegiatan. Termasuk aktivitas kita. Kita sebagai orang tua yang punya keluarga, yang punya tanggungan, yang punya kewajiban nafkah, bekerja karena dalam rangka golek rezeki, golek kanugrahan Gusti Allah niku pada sejajar dengan ibadah wajib. Jadi segede-gedene ibadah sunnah tetap esih saking sore ibadah wajib. Seorang petani dalam rangka mencari nafkah ke sawah, mengelola sawah, ketika beliau keluar dari rumah menuju ke sawah dalam rangka arep ngurusi sawah, niku pikantuk ganjaran ibadah wajib. Itu lebih besar pahalanya daripada pagi hari dikir baik, sholat duha baik, wiridan baik.
Seorang pedagang berangkat dari rumah ke pasar karena dalam rangka mencari rezeki lewat dagangannya itu, maka ketika keluar dari rumah menuju ke tujuan dagangan, tempat dagang, itu dinilai sebagai ibadah wajib, dan itu lebih tinggi keutamanya daripada ibadah-ibadah sunnah yang lain. Fa'alaika mongkon tepono sira bitolabi klan murih ilmu. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolabul ilmi utai muring ilmu iku faridatun banget fardune ala kulli muslimin ngan saben-saben wong muslim. Wa bil ilmi lan kelawan ilmu ta'rifu ngerti sira kaunal wajibi ing anane wajib iku wajiban wajib. Sebab dengan ilmu wong kowe jadi ngerti bahwa sesuatu yang wajib itu wajib, sesuatu yang itu sunah sunah. Tetapi kadang-kadang orang tidak punya ilmu, seakan-akan sesuatu yang sunnah diwajib-wajibkan, atau bahkan sesuatu yang wajib terkadang ditinggalkan. Ini keliru, kebalik. Jadi pertama kita ibadah yang wajib dulu. Nah setelah wajib masih punya waktu longgar, kita baru melangkah sesuatu yang sunnah. Wal haram lan haram mahrama muharraman ing diharamaken. Wa tarifu lan ngerti sira kaifa tu'addi kepriyanakane sira al wajibain perkara kang wajib. Wa taf'alulan nglakoni sira al mandubain kang sunah. Wa tadrukulan tinggal sira al muharrama ing diharamaken. Faidan mongkari kalane iki ngerti lagu dah tetap laka kada sira apa minal ngilmi ngabruhi ngilmoni. Walahina lan ora ono sumugi lagade sirongan saking ngawruhi. Walal ngamalan ngatasé ngamal biklan ilmu midaru sa'adatika utai hubungane kabejan sira fid dunya wal akhirah. Wa alam lan ngerti sira Walam lan ngerti sira anna man temen setune wong ngabadah kang ibadah sapa man Allah ing Gusti Allah biwari ilmin klan ora nganggo ilmu kana mongko napa dararuk madarat alnga itu kang balik ngaling atase man bisa babi ibadah iklan sebab ibadah man aksara luwake minan nafni tinimang manfaat al-hasil kang hasil dan iki. Jadi wong sing ibadah tanpa didukung dengan pengetahuan. Sing penting ibadah marem. Jadi ibadah itu bukan ukurannya marem dan tidak marem, tetapi tunduk terhadap aturan hukum. Bahkan ketika orang itu memaksakan untuk melakukan ibadah tanpa dibarengi dengan pengetahuan, maka akan lebih banyak madorotnya. Seperti nun sewu sama neko. Onten tiang pemerintah ulama sudah mengumumkan sementara tidak melakukan Jumatan diganti sholat di rumah masjid. Siapa sih ngetayel baik? Ibadah karena nafsu motor. Ibadah itu penting Jumatan, tetapi menjaga jiwa seorang itu lebih penting. Dan tidak berpikir seperti itu. Bahkan ketika melakukan misalnya, ketika ada yang positif justru ini menjadikan madorot. Dan ini makanya pentingnya kita berilmu sehingga ibadah kita akan semakin berkualitas dan ibadah kita ada harapan diterima oleh Allah. Wa kamlan pirang-pirang
min abidin saking wong ahli ibadah qad ngapa ngangelaken sapa ngabid nafsu ngawak dheweke ngabid fil ibadah tinggal ibadah wa huwa hala utai ngabid mangadalika barang sartane mengkono ibadah iku musirun netepi ngala maksiatin ngatasi maksiat ya rokang ningali sapa ngabid annaha temen satunang ibadah iku taatun taat tidak sedikit wong sing ibadah tetapi karena nuruti nafsu marah dan tidak marah seakan-akan beliau itu meyakini bahwa itu ibadah ternyata di mata Allah itu dianggap maksiat. Dan ini pentingnya. Jadi mulanya ibadah itu ingin-ingin. Nah sedikit itu fenomena dengan kondisi seperti ini fenomena warna-warna dinamika adanya pandemi corona ini warna-warna. Ada sing sholat jamaah imamnya di masjid, ada makmumnya satu atau dua dengan jarak jauh 2 meter. Nah ini lingkungan se-RT itu dikodir supaya jamaah makmum dengan imam yang ada di masjid dengan di speaker dengan pengeras suara. Nah ini ngawur lagi. Nah ini itu sinten. Nah ini suwe-suwe niku nek kados niku bisa-bisa apa? Sudah kita nyetel TV live sholat jamaah di Masjidil Haram bisa-bisa kayak kue. Yang kalau bingung maning nang Masjidil Haram lagi sholat duhur, nang kene sholat ngasar. Nah niki utawa apa? Nang Masjidil Haram lagi sholat subuh, nang kene wis lagi sholat duha waktu nang saban. Kacau maning. Nah maka bahkan ada yang berpendapat wong ngarang-ngarang di saat kondisi seperti ini bagaimana hukum kan fleksibel, kira-kira sing mempermudah. Ya iya. Jadi hukum itu terkadang itu tidak harus logis, tapi logika kita, akal kita yang tunduk terhadap hukum. Au anna utawa temen satuhune ibadah iku weru maksiatin ora maksiat. Waqad hakalan teman-teman cerita sapa Syekh wal Arif billah Muhammad bin Arabi fi babil wasaya ing dalem bab pira-pira wasiat minal futuhat sing kitab futuhat ngan rajulin saking wong lanang min ahlil maghrib sing ahli maghrib wis iki Maroko. Annahu teman satune rajuliku kana ana sapa rajul iku kasirul istihad jaga istihad fil ibadah ing dalam ibadah wa naulan teman rajul iku istara tuku sapa rajul atanan ing anak onta walam yastamilha hal orang nganggo sapa rajul ngatan fisen dalam suwi-suwi ngan sababin saykola ma amkanal ilal ahsan wa kana lan ono sapa rajul kula ya'lamu orang ngerti sapa rajul tahrima idyanil bahaimi ing den harumaken pira-pira raja kaya falamma rafahu mongko semangsane ngerteni sapa rajul ing haram ing idyan bitahrimi klanten harmakane idyan asfaqa mongko mati sapa rajul wa bakalan nangis sapa rajul bukaan sadidan kelawan nangis kang banget intahat isram pengobal hikayah cerita bimana kelan maknane hikayah wal ngilmu utai ngilmu al wajib kang wajib
wal ilmul wajibi utawi ilmu kang wajib ala kulli muslimin ngada saben-saben wong muslim iku huwa utawi ilmu wajib iku ayya lama yen ngerteni sapa muslim wujuba jamingil faraiding wajib sakabehane pira-pira fardu alladzi faraid faradahunna kang merdakaning alati sapa Allah Gusti alaihi ngatase muslim wa tahrim jamingil muharramati lan diharamaken sakabehane pira-pira perkara kang haram allati ya muharramat harramahunna kang haramaken ing allati sapa Allah Gusti Allah ngalahi ngatase muslim walaika lan tepana sira bi kaifiyati finish syai'il wajibi kelawan tata cara yang lakoni perkara wajib fala yajibu lan ora wajib fala yajibu lan ora wajib fi'lu illa inda iradati mubasaratihi angin nalika karep nandangi wajib faman sabane wong balahu kang wis balik sapa man musliman hale muslim masalah umpamane kana mongko ana bal wajibu perkara wajib ngalih ngatasi muslim faran kan tumuli apa ayya ta'allama yen to ngaji sapa man makna syahadataini ing maknane syahadat loro wayantiqulan ngucap sapa man bihima kawan syahadataini wa yata'allamu lan ngaji sapa man wujubas salawatil khamsi ing wajibe pira-pira salat kang lima wa malan perkara yajibu kang wajib apa mami ma'rifatiha nyatane ngawruhi selawat bil khamsi wa arkaniha lan pira-pira rukune salat wa ahkamiha lan pira-pira hukume salat wa minal wajib lan iku saking wajib ngadai ngatasi man ayya rifauke yen to ngerteni sapa man wujubas sami ing wajibe puasa wazakat lan zakat wal haji lan haji. Jadi ilmu yang wajib dipahami dengan jari nang wong ya wong sing ketika orang itu akan menghadapi sesuatu yang akan dilakukan. Wong arep dagang niki hukume sedurunge dagang ngerteni ilmu tentang perdagangan. Artine bagaimana etika berdagang, dagang sing jujur, aja ngurangi timbangan, cara akad sing sah, akad sing rusak niki dingerteni dhisik. Sebab ketika orang mau melangkah suatu dalam dagang, orang itu tidak memahami secara hukum syar'i dalam perdagangan, orang itu banyak peluang dalam hal-hal kebatilan. Wong nglakoni salat niki orang itu punya kewajiban ngaji tentang ma yata'allaqu bisolat. Segala sesuatu yang berhubungan karo salat, termasuk wajib salat, rukunnya salat, membatalkan salat, makruh salat dan lain sebagainya. Wong nglakoni puasa, maka orang itu wajib ngerteni ngaji hukum tentang seputar puasa. Wong arep haji niki wajib kudu ngerteni, kudu ngaji ilmu haji. Makanya ketika jamaah haji akan berangkat haji, sebelumnya diadakan manasik. Lah niku kalau sekedar hanya belajar ilmu haji dalam bimbingan manasik niki tidak maksimal niku.
maka harus ada belajar mandiri, ngaji mandiri, kreatif, boleh ustaz, boleh kiai kon mulang. Wa ghariya lan liyane kabeh minal wajibati nyatane pira-pira wajib al ghainiyati kang bangsa wajib ngain. Wa yarifulan ngerteni sapa man tahrimaz zina ing den haramaken zina wa surbal khamri lan ngombe arak wa akhda amwalin nasilan ngalap piro-piro bandane menungso bil batili kelawan batil. Wa ghayriya nyatan lan liyane kabeh minal muharramat nyatane piro-piro kang den haramaken asyarniyati kang bangsa syarat. Walakin la yajibu tapi ne ora wajib ngalehi ngatasi man apa ayat ta'allama yen to ngaji sapa man kaifiyata siaming tata carane puasa wal haji lan haji illa inda maji'i ramadhana angin nalika tekane bulan Ramadan wa iradatil haji lan ngarepaken haji la kaifiyatis sati ora tata cara zakat illa hatta tak yamlika angin sehingga miliki sapa man malan ing bono yusak kakang den zakati apa mal. Wa yaji ulan teko apa waktu ikhrajis zakati waktune ngetoaken zakat. Wallahu a'lam. Wal muharramat lan biro-biro kang diharamaken wal wajibat lan biro-biro kang lan wajib al ainiyati kang bongsong wajib ngain iku ma'rufatun kinaluan bainal muslimin antara wong muslim. La takadu ora perek-perek apa wajib ngain iku tafa sabar apa wajibatil ainiyah wa innamal muhimmu ain basne utai kang penting iku ma'rifatul ahkami ngawui piro-piro hukum. Jadi yang lebih penting orang itu belajar ngaji tentang bab zina supaya orang itu tahu bahwa itu diharamkan sehingga tidak terjerumus dalam zina. Orang itu belajar ilmu tentang percolongan dalam pandangan fikih supaya wong kuwe tidak terjerumus ke dalam pencolongan. Orang itu belajar tentang sanginya loh, maksudnya hukum tentang korupsi, artinya supaya orang itu tidak terjerumus kepada hal-hal yang korupsi. Nah bener layak berat cukup. Fa iyyaka mongko wedha sira tafala yen tong lakoni sira ma ing perkara yang nganuna kang padha nglakoni sapa manungsa wa tadrukulan tinggal sira ma ing perkara ya krauna kang padha ninggal sapa manungsa iktidan krana derek bihim klan manungsa. Fa innahum mongkoteman setuhune kelakuan iku layasih kurasah apa al iktida'un derek illa bil ulama il amilina angin klan ulama kang padha ngamalken. Waqad ngazzalan teman-teman longko al yauma ing dalem iki dina sapa alimun wong alim ya malu kang ngamal sapa alim bingil mihi klan ilmu neng alim. Terus Syekh As-Sayyid Al-Haddad beliau mengatakan pada zamannya
sekarang itu sudah langka. Maksudnya orang yang benar-benar mengamalkan ilmunya, akhlaknya, perilakunya mencerminkan dengan keilmuannya. Mulane artine wong niku semakin tambah kawruh, wong niku semakin tambah ilmune, perilakune semakin apik, akhlaknya semakin apik, kepeduliannya semakin tinggi terhadap lingkungan. Semakin tinggi kepedulian sesama tetangga, sesama masyarakat. Ini buah daripada ilmu. Wong semakin tambah kawruh, wong semakin tambah ilmune, tetapi wong kowe semakin nyanteng, semakin ngeyel, semakin orang peduli karo lingkungan, akhlaknya tidak meningkat, perilakunya itu perilaku baik tidak meningkat, maka orang itu dikatakan dalam hadis, barang siapa yang tambah ilmunya tapi tidak semakin tambah petunjuknya, maka orang itu semakin jauh dari Allah. Nah ini hati-hati ini, terutama kiai-kiai ini. Jadi semakin tambah ilmunya, tambah kawruh, tetapi tidak semakin meningkat nilai kebaikannya, nilai ibadahnya, nilai perilakunya. Ini ojo-ojo orang itu bahkan semakin jauh dari Allah. Fa idza ra'aita mongkari kalane ningali sira al-alim wong alim fi hadas zaman dalam iki zaman. Iklan. Faida ra'aita mongko ari kalane ningali sira al-alim wong alim fi hadas zaman dalam iki zaman. Ya pengadung lakoni sapa ngalim seaning sewiji-wiji ayat ruku to tinggal sapa alim ing se bima sing perkara ya janu kang bodho sapa alim kau nawing anane ngalim iku hakon hak au batilan batil fala tapi mongko aja ngalap cukup sira bimujarrodi ruyatihi kelawan murnine ningali fil fi'ling dalem nglakoni awit tarku utawa tinggal hatta tas'alahu sehingga takon sira ing ngalim ngan wasida dia saking are mengkono besar ing dalem sara wa hukmi lan hukum sara minad dini nyatane agama minad dini nyatane agama wala yahtaju lan ora butuh sopal muslimu muslim fi tahsili ma ing dalem ngasilaken perkara huwa kang utaima iku fardu alaihi ngatase muslim minal ilmi nyatane ilmu ila tuli muddatin marang suwene mongso wala yakadulan ora perak-perak apa kelakuan iku tulhiquhu nusuli ing man ing muslim apa masa kotun rekoso fi dalika dalam mengkono tuli muddah lisuhulatihi krono angele danit waya pilan nyukup toliba ing wong kang murih ilmu alfaton kang cerdas fi ta'allumi dzalika ing dalem ngaji mengkono apa ayyajli sayen tunggu sapa talib mangal ngalimi bareng sartane wong alim almut kini kang kukuh sangatan samongso au sangatain utor rong mongso fi zamanin dalam zaman
Jadi zaman-zaman seperti ini memang kita golek ilmu agama, ngaji ilmu agama itu yang selektif. Asal aja ustad asal-asalan, bahkan si lebih ngirimani karo ustad abal-abal. Nah, gitu. Orang yang tidak ahlinya urusan dalam ilmu agama tetapi menyampaikan keagamaan, ini bisa kacau. Wonten dawuh niku idza usidal amru ila ghairi ahli fannadhir sa'ah. Apabila sesuatu itu diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya, maka tunggu saja kehancurannya. Kiai harus yang ngurusi bangsa ini bangunan. Bokora pas. Doana panitia pembangunan masjid kiai ne melu ngatur-atur. Kiai wis nek kudu kaya kiai. Malah kiai sing nyanteng mana apa? Pokoke demu jadi bae didongan kok tadi kuat. Misale ngedak bentangan ukuran ini ruang 4 meter. Ya ukuran besi enggak, ini besi bodoh kurang. Arang maning. Ya ini kan secara ilmu konstruksi kan membahayakan. Bahwa suatu saat ini bisa ambruk. Karena dia ini yakin baik lagi mujadai di dongani. Ya kayak ngeramut dia salah baik ya ini ya. Jadi ada patra peder dewek. Ya iya. Kayak jam kopi misalnya. Layakin baik kepenteh di dongane kok ndak diteh. Ya ora baik. Emane-man temen dongane, dong apa ngundungane wedang kopi kok ndak diteh. Ngundungane liyane sing apa. Ya kayak itu. Jadi karena bidangnya dewek lah. Waqad jalan teman-teman teko sapa Arabil wong Arabil Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa halau tawi rasuliku yakhthubu lagi khutbah sapa rasul ngalal mimbar ing atase mimbar. Di suatu saat itu ada orang Arabi wong pedalaman. Ya mana wong pedalaman ku ya perilakune akeh garis niku. Kanjeng Nabi niku salah khutbah wonten mimbar. Ujug-ujug nyukuh kaya kuwi. Barang apa? Fasa'ala mongko takon sapa Arabi Kanjeng Nabi. Ayu alimahu fasa'ala mongko nyuwun sapa Arabi ing Kanjeng Nabi. Ayu alimahu yen to mulang sapa Kanjeng Nabi ing Arabi. Mimma saing perkara ngalam kang mulang ing mak sapa Allah Gusti Allah. Yo lagi khotbah kok. Terus ki wong Arab tak langsung tahu. Nun saya Kanjeng Nabi interupsi, tulung yang diulang. Apa sing diulangaken nang Gusti Allah mung panjenengan. Ya Kanjeng Nabi ya wong Jembar Penggali ya wong pedalaman ya member kaya ngono. Coba bayangan ini terjadi siki. Lagi khutbah Jumatan, kiai lagi khutbah Jumat, iki kana wong bu. Nun saya kiai nyongke diulang ya wingi kowe anu Safina sing rampung bab tayamum sampai-sampai itu orang yang ada di tempat itu menuju kepada orang Arab semua. Fanazala mongkol temurun sapa Kanjeng Nabi ngan mimbari saking mimbar Kanjeng sampai Kanjeng Nabi turun dari mimbar itu. Fa'allamahu mongko mulang sapa Kanjeng Nabi Arabi summa sa'idan li munggah sapa Kanjeng Nabi al-mimbar. Tapi wong Arabi ini berarti wong cerdas. Wong yang haus akan pengetahuan sampai takon karo Kanjeng Nabi ora pandang tempat lagi khotbah baru takon bae. Fatama mongko nyempurnakan sapa Kanjeng Nabi khutbah tawin khutbah Kanjeng Nabi. Wa al jumlati lan ngatasé jumlah. Faman mongko sapane wong aroda karep sapa man ayas limayan to slamet sapa man wa yahna mulan untung sapa man
fa alaihi mongko tetep ana sapa man alla yadkhula yandara manjing sapa man fisai'in ing dalem sawiji-wiji wala yuqimu lan ora tetep sapa man ngala filisai'in ngatasé nglakoni sawiji-wiji faqad dahola kang teman-teman manjing sapa man fi dalem hatta ya masih ngerti sapa man hukum Allah fi dalika syai'in dalem mengkono sawiji-wiji minal wujubi saking wajib awil nadbu sunah awil ibahatu tawa wenang awil tahrimi utawa haram fajamingul asya'i utais kabehane mengkono perkara iku la tahlura sepi apa asya ngan ahadi hadhil umuri saking salah sijine iki pira-pira perkara al arba'ati kang papat walas balan rupani anna hadal amra teman sedune iki perkara iku wajibun wajib ala kulli muslimin ngaten saben-saben wong muslim summa innal mu'minina nuli teman sedune wong mukmin iku yang qasimuna kebagi sapa mukminin ila umumin marang wong umum wa khususin lan wong khusus fal umum wate wong awam iku kon yaquna terkadang tumiba sapa umum fi tarkil wajibat dalam tinggal piro-piro wajib wa fi lil muharramat lan lakoni piro-piro haram wa ahsinhum wa sanuhum tawilu bagus umum iku man wong yubadiru kang ngagage sapa man bit taubat iklan taubat wal istighfar lan maca istighfar wala yahrusuna lan ora lomba sapa mukminin ngalafi innawafil ing atase nglakoni pira-pira sunah wayumkinuna bil mubahati wa ammal khususu ana bunte wong khusus iku fayu'adduna mongko nekani sapa khusus al wajibatin biro-biro wajib wa yatrakuna lan tinggal sapa khusus al muharramatin biro-biro perkara kang haram bikulli halin kan saben-saben tingkah wa yuhafiduna lan padha reksa sapa khusus ngalafi il mandubati atase nglakoni pira-pira sunah wa yaktasiruna lan padha ngringkes sapa khusus minal mubahati saking pira-pira perkara kang wenang ngalam ngatasi perkara yakunu kang ana koma iku wasilatan dadi lantaran sesuatu yang menjadi sarana sesuatu itu maka sarana itu menjadi wajib mala yutimul wajib ila bi wajib sesuatu wajib yang tidak sesuai yang tidak sempurna dengan sesuatu itu maka sesuatu itu menjadi wajib wong udud niku wajib rokok tapi nek ana rek ya ora bisa disudet mulane rek itu termasuk menyempurnakan sesuatu udud mulane rek hukum wajib wong mangkat haji saranane numpak pesawat zaman siki mulane nek sebab apa nek ora numpak pesawat ora bisa budul mung tanah haram mulane pesawat kowe hukume wajib diwet kowe wajib berase tapi saranane sing ndadekaken beras dadi segak kowe anak kompor gas anak kastrol misalnya utawa magicom berarti magicom kompor gas hukumnya wajib ing dalem ndadekaken beras dadi segak ayo kowe
Lagu cara malayutimul wajib ila bi fa wajib. Ngaji live iku saranane di Facebook. Sebab pada orang Facebook, orang anak media ini orang bisa diperiksa di panjang semua yang ada di rumah, maka sesuatu itu adalah menjadi wajib. Lil wasaili hukmul maqasid. Cara komidae. Lan niku. Ma la yutawassalu bi ilal wajib fa huwa wajib. Ma yutawassalu bi ilal wajib fa huwa wajib. Ngalama ingatase perkara ya kuno kang ana apa ma iku wasilah tanda dilantaran dadi wasilah. Ilal qiyami marang jumenengi bimtisalil awamiri kelawan derek piro-piro perintah wastina bin nawahi lan ngedai piro-piro larangan wabilalan iku klan Allah at-taufiqu tai pitulung. Sedulur, sebelum kita akhiri aja kelalen warga NU sing seneng ngopi, ayo kita pesen tuku mengkoperasi NU Banyumas. Koperasi NU Banyumas telah menyediakan kopi tumbuk cap NU, ana kopi Arabica, ana maning pirang menteleng kopi Robusta, ana maning dan ini kesini hijau kopi tumbuk cap NU, kopi lanang lagi sih medeni balik. Nah minum dia langsung on menambah begitu. Al-Fatihah.